wadai ember. Kenalan nang TikTok rupane ayu, bareng ketemu dadak lambene jeber. Ngono iku lak guyonane. Dokor piring ana lemper rupane glowing ketulung filter. Amit Pak Kasum, Pak Kades, Pak Babinsa kula teng Dukur. Soke gorong tamtu cak mati wis mesti urip nang alam donya ayo sing ati manembah marang Gusti aja nganti lali salat limang waktu ayo mulai sing rukun karo tangga kanan lan keri aja duweni sifat iri lan sifat iri drengkicak iku babak yani iso ngilangno tentrem sajrone ayo dipererat tali persang tuan urip nang alam donya ayo golek setu tolong tinolong marang sing kesusahan nek ana masalah musyawarah nek contone Pak lagi bengi niki warga gamping nyawiji nganakno sedekah bumi isuke bancaan donga bareng ngersane Gusti dalune ludrukan uri-uri budaya Jawi
mengku ditanggap teng mriki awit kula teka sampun disalami dilebokno krobongan terus disuguhi angkune oleh bayaran Pak tak gawe nyicil BRI matur nuwun masyaallah Bu Rum Bang Sri balung panggang kali Pak Puji matur nuwun tak singitne cek gak arek-arek iyalah alhamdulillahirabbil alamin dusun Gamping luar biasa kekompakan warganya terjaga luwe-luwe karang tarunae Gamping masyaallah nggo ganteng-ganteng seragame damel jas kula dugi wetan disetop kali parkiran badhe teng pundi Mas ngoten parkir kula digengen parkir kula jawab ngapunten kula AL kula ngoten lho angkatan laut ngapunten Pak ngapunten mboten semerep mboten lah napa AL niku anggota lodro kula ngoten akhire kula dikawal Pak dugi wetan niku teng masjid ngriku dugi masjid dilebokno kerobongan masyaallah teng kerobongan pun bawak kanca-kanca kuwabe mangan rawon nggih kuwabe mangan rawon kula tepak sambele akeh Pak akeh pedes kula entekno Pak kula wedi masuk angin mari mangan rawon kula teng kula senep kula tola-tola iki jedinge nggo endi kula ngoten akhire kula mlayu teng masjid Pak nggih mlayu teng masjid mantun balik malih mriki dadak tutuk kene senep maneh akhire kula mlayu malih teng masjid dadi niku kula PP wonten ping 7 Pak mriki masjid mriku matur nuwun Pak Kasum Pak Kades Pak Ketua Panitia mangkili kanca-kanca karya budaya kula nderek ndedonga muga-muga sak sampune sedekah bumi warga dusun Gamping khususipun tansah pinaringan mulya Allahumma sing lara-lara muga-muga ndang nemu tamba Allahumma sing gurung oleh penggawean muga-muga ndang oleh penggawean sing gurung oleh jodoh muga-muga ndang oleh jodoh sing utange akeh muga-muga ndang lunas Allahumma banter nek iku utange akeh paling oleh amin kok iki banter mboten napa-napa urip tanpa utang niku koyok jangan gak uyah sedil tapi nek urip kakean utang ya koyok jangan kakean uyah bendina ngalor ngidul singitan apa maneh dina Selasa tapi nek kula tingali warga Gamping insyaallah mboten sing gak ada utang nggih Bu nggih mboten wonten nggih alhamdulillah utang mboten gak ada cak polo cicilan sak lombrok ya mekar ya BPNT ya syariah sing wis mari oleh sertifikat PTSL mlebu BRI mboten napa-napa sing penting didamel usaha pun kaya bojo kula utang bank digawe tuku skincare ae dina-dina paket raine bening tapi nggih ngoten cicilane sak menten akhire sing rai glowing mau tambah surem kakek pikir nek wong Gamping ngriki alhamdulillah sing estri ayu-ayu nggih nom-nomane nggih glowing kabeh nek pas delok lodro mbok nek pas mari babat damen ta mari tandur ngono paling nggih pancet ayu tapi wong ngriki ayu-ayu bapak-bapake nggih ngoten kula tingali gagah-gagah ganteng-ganteng teng mriko wau bathikan kuwabe panitiae masyaallah bathik apik foto bareng teng mriki panitia tapi sakniki kok ngilang kabeh panitia iki nang ndi panitia turu abu kepegelen muga-muga pegelen ndang ilang diganti rejeki sing luwih akeh saka Gusti Allah Allahumma ikhlas nggih dados panitia nggih tahun ngarep nanggap karya budaya malih nggih bagus ayo mlaku-mlaku Mas Rengga
pacar baru kenalan kenal di jalan Jenderal Sudirman singkat kata singkat cerita aku dan dia langsung jatuh cinta cinta yang dalam sedalam lautan laut meluap cintaku hilang seje maneh gak karo kisah cintaku aku tahu kenal karo cewek ayu ngakune prawan seneng hatiku bareng tak lamar dadah anake telu masih ronco cah ayo apa-apa aku seneng mergo ayu rupane wingi bengi tak apeli nang omahe kate tak rangkul dadak konangan anake kedadean cak arek tak rabu karo mara tuwa ditanggapno campur sari wong pancene wis dadi karepe ati rapine dhisik nyambut gawe kari rabi gak kerenco cak pancene soro saben dina gegeran ambek bojo kula oleh 2 bulan aku kae krasa bojoku minggat mulih onang mara tuwa enak kok iku lho jane karepmu iku kerja apa kula jawab karep kula molimo madhep mantuk mangan melok mara tuwa anjene mantu biadab cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ganok sing jawab? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam gawe jangan lodeh. Muga-muga sing jawab salam rezekine akeh Allahumma. Sing pinggir ngriko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam disigar papat. Muga-muga sing jawab salam sehat-sehat Allahumma. Luar biasa warga dusun Gamping ketok rukune dijogo Pak Bu nggih tetep rukun ampun padu ojo gelek rasan-rasan ojo kemalan nyemoni nggo story WA ojo gawe story nggo Facebook engko nek wong ero dadi gegeran nggih Bu nggih nek rasan-rasan oleh tapi rasan-rasan nggo jero ati ae nek kate turu sampean rasan-rasan jero ati mergo sakniki niku titik-titik digawe status titik-titik digawe status nyemoni tanggane gawe status nyemoni bojone gawe status curhat teng Facebook curhat teng TikTok akhire tambah gak karuan ampun ngoten nggih Pak Bu nggih dijogo supaya tetep rukun mergo wong rukun niki kuat insyaallah iso makmur iso sejahtera kula niku nggih ngoten gadah kanca ketoke rukun tapi nggih ngoten sikut-sikutan ae apa malih kanca kula sing jenenge Bogel niku wis praene gak bejaji dukur gak dukur putih yo gak kuliah yo gak sekolah yo gak ngalor ngidul nggawa buku ae lho gak bekakase teko karuan nang budal kuliah ta budal nopo ngoten mboten iki awan isuk bengi sore ngalor ngidul nggawa buku wae pengumuman telah ditemukan ureke kuping kaya metu-metu pengumuman ureke kuping lah iki apa iki gak apa iku jenenge genset kene lho genset headset iya Kaya lho kan dina-dina gak isuk, gak awan, gak sore, gak bengi nggawa buku. Wae kene lho kate lapo sih. Arek keturune gak patek sekolah lah ngene. Kursus. Gelane
Wong aku lho gak tau rukun budal sekolah, gak tau rukun budal kuliah apa maneh kursus iki lho. Awak dhewe iki kerja, Mas. Kerja. Nang luar negeri mangkano kursus kudu pinter. Paham ta gak? Lah, niku kan kerja luar negeri kerja nang ndi? Nang Inggris. Inggris Eropa. Lho ya sembrono awakmu. Nang Inggris. Mangkano kudu kursus ngene lho. Yo. Wong Inggris kerja rono iku biasa wonge dhuwur, putih, ganteng. Lah kon lho sakmene yo gak ganteng, gak putih lho apa ya diterima ambek wong Inggris. Masih gak ganteng, gak putih tapi kan sejep. Timbangane awakmu wong kon kuning yo pekok ae. Budal nang Inggris numpak apa kon? Masalah gledekan. Aduh lho masuk kon digledek. Ya numpak pesawat. Montor mulu. Masalah. Gelem montor mulu mbok. Wong Inggris iki karo wong kene iya sambutane luar biasa. Aku numpak pesawat ya. Langsung numpak pesawat. Munggah cet. Kan aku jenenge wong duwe kuwatir ya. Kate mudhun, kate landing lho. Wedi. Wis pilote tak ewangi ngerem, tak ewangi mancal. Cit ngene iki. Apa? Kon numpak pesawat apa kon melok ngerem padane numpak dokar kon melok ngerem iki. Ati mangane kesosop. Numpak pesawat mudhun. Mudhun. Saking senenge karo wong Indonesia, wong Jawa khususé delok wong antik-antikan gak ono. Gak ono bekas ngene nggo Inggris. Gak ono iya nggo kene iki. Adi kon teko pesawat disambut ambek. Wah ya koweplok sorak rawame, Pak. Mergo seneng delok wong Indonesia mergo roh nek kon iki pinter. Jere sapa? Wong Inggris gak tau sing koyo ngene. Roh kon teko mudhun. Wah ya sorak rawame. Seneng ero nek awakmu ku warga Indonesia pilihan iso budal nang Inggris. Kon kok kemeru sing digokone ku aku, kon kok kemeru sih. Lah terus wong Inggris nyuraki kon niku lha apa? Aku tiba. Meneh-meneh numpak becak aja numpak pesawat. Diomongi kok kerja nang Inggris, kudu pinter, kudu serba bisa. Sik ta lagel, wong raimu nek awakmu iki gak bejajit, nek raimu ku rai ndawaran lho. Lho kan masih rai ndawaran tapi kan buktine aku yo kerja nang Inggris. Pinter, kursus iki lho. Kediri kotane. Sing dadi nyatane. Nek kon tau kerja nang Inggris berarti kon iso bahasa Inggris. Yo masya Allah, mangula kudu pinter, kursus lho. Yo kursus. Berarti kon iso bahasa Inggris. Yo iso. Nek bahasa Inggrise papa, Father. Iya. Kudu fasih. Yo father. Father. Nek bahasa Inggrise ibu, Mother. mother. Nek bahasa Inggrise kakak, Father. kakak, Father. adik, Baker. paman, Manker. budeker. Wah, pokok nanter karker. Sing penting lah iso. Nek bahasa Inggrise satu, One. apa? Padahal arek cilik kursus. Yo kursus. Satu, One. dua, Two. tiga, Three. 10, 10. 20, 10. 30, 10. 90. 10. Kok iso ten iki lho? Kon enak karek-karek mbadahi tok sing mikir iki. Nek bapak mang, Father. ibu, Mother. lah nek bayi. Baby. Agetmu goblok. Kursus. Bapak, Father. ibu, Mother. bayi, Baby. mencium. Is. Pinter. Aku yang mbok saja kemelok karo budaya lho kuwi terapa maneh gombol narto. Dipisu-pisui tetek aku. Saiki nek bapak mencium bayi. Padahal arek cilik ae rek. Bapak mencium bayi. Father kiss baby. Father kiss Baby. baby. Aku kok Lah nek ibu mencium bayi. Mother kiss baby. Aku iki koncone Polo kene Polo Hartono plek ambe aku. Kancamu. Kanca Hartono tapi yo mbok nyawer mbok. Lah nek saiki bapak mencium ibu. Bapak merangsang. Kan iki ya Apa sih sore-sore kok iso bapak mencium ibu iku? kan sambungane ku mau bahasa Inggrismu awur-awur. Yo gawur-awuran golek bahasa Inggris sandang pangan yo ngene iki delok wong gamping masalah ayu-ayu ni. Bek niko gak ngantuk, Abik.
Kalau dulon sing lu kono masalah lemune iku lho sing lemu jilbaban bebekku iku ya ampun ayune. Koyok laluna. Koyok Luna Maya. Temenan wong gamping kok dilawan. Lho kene ki ya ana tapi aku lali jenenge ya panjak ya jaran kepang aku lali jenenge. Nek kon ngono ae. Gatik. Ku tak suwodok munggah. Pengalamanmu gak sepiro. Pengalamanmu gak sepiro buktine aku iso timbang awakmu. Aja sombong. Sombong apane? Inggris apa mosok father. Alah dipetik aku kursus. Masih aku yo iso nek ngono. Alah kemenyek. Lho. Lah ini sapa kon? Lho, bulan 5 wingi Kediri kutane. sing dadi nyatane. Apa saiki kebisanamu? Lho aku tas muli teko Jepang kok. Walah. Potonganmu ya percaya awakmu. Masalah. Nek kuningmu kuning Jepang tapi motomu kok moto Jawa. Lho yo anu apa kawin silang. Temen kon. Lho alah. Iso bahasa Jepang? Kon tak critani ya. Iya. Mbok Jepang. Iya. Arek cowok cilik-cilik lho. Iso basa Jepang kabeh. Temenan aku. Kandhani kok. Nek Jep. sampe kene gurung ono sing iso. Mbok Jepang arek cowok cilik lho. Sumpah. Tekek iso basa Jepang kabeh. Aneh aku ya gak heran. Temenan iki. Gak heran ya aku. Lha kok gawean. Walah bu kone konro kebun binatang. Apa? Ono asu lho. Heeh. Cuwili iki lho. Hup wis iso gitu. Elek atimu. Ya gak elek atimu ya aja wong Jepang ya pinter basa Jepang. Goblokmu. Ayo. Ayo apa kon ngetes? Temenan. Lho. Tak tes lho kon. Lho. Gak iso di sini wong gamping. Pengumuman bagi pemuda gamping, saya Loh. sampean buka Google Translate dari Indonesia ke Jepang utawa Jepang ke Indonesia. Harus dipertanggungjawabkan. Nek Ipan salah, ojo dibayar. Temenan aku. Loh. Kon kok dibacok polo Hartono kon. Karang Taruna kon buka Google Translate. Sekarang itu semuanya serba bisa di googling. Iya, Wong saiki nggone gak bingung langsung map. Google Map Iya. Translate Jepang Indonesia atau Indonesia Jepang, nek Ipan salah, ojo dibayar. Kon pate gantengmu ganteng ketok goblokmu nok gamping meneh iso dibacok kon. Nek musuh ngene ya tak gitu lho. Wis, saiki nek bahasa Jepange selamat pagi. Oh hayo, gozaimasu. Iya rek. Kan kok ngecek Google Translate ngono. Ya iku tok. Lho, ya gak. Lah nek selamat siang. Selamat siang. Konnichiwa. Iya. Temen ae iki. Lho, ya Aku apa nang ya? kok bijui. Jepang. Sumpah. Sumpah Jepang. Lah nek selamat malam. Ombang wang. Iya. Poloi. Nek lahan pertanian. Apa? Lahan pertanian. Persawahan ngono ya? Iya. Sama sawah. Jepang. Jepang ya. Jepang ngono ku ya apa rene? Kok Kae. aku sungguh kok. Temen. Temen. Konro Gunung Bledos. Gunung Bledos. Nang nek isine Gunung Bledos iku apa? Lahar iku. Lahar iku. Ishikawa. Ishikawa. Jepang. Kalau Ipan kok. Sumpah. Lho Jepang iku. Lah nek bayi kembar. Lho bayi kembar anak loro. Sumpah. Lho iya. Nek bayi kembar ana loro. Bayi kembar iku Heeh. anak loro. Iya. Sing siji bayi lahire nggo kutha. Kutha. Ditulungi dokter. Bedane apa? Sing siji bayi lahir nggo desa. Sing siji. Ditulungi dukun bayi. Oh, lah nek sing bayi lahir di kota bahasa Jepange Mukasama. Jepang. Jepang. iya. Jepang iku ngono kan? Iya. Kota. Lah nek sing bayi lahir Indonesia. Raibodo. Jepang. Jepang iku. Pak Hartono. Iya. Nang kupingku. Kandhane. Sing terakhir wis iya. kok rada gak enak iki. Sing lahir Indonesia mang apa? Raibodo. Umpama penyedap rasa. Ajinomoto Masako. Jepang. Jepang. Penyedap rasa. Ajinomoto Masako. Oh, gak kok tambahi karo micin miwon barang ngono ah. Jangkrik iku. Iku. Wah, kon buktine kon gak iso kan bahasa Jepang. Alah, saiki kon nek bahasa Jepang kecil kan ngene aku. Saiki kon ngomong pidato sak mecotot bahasa Jepang tak jawab. Temenan wis gak delok buku ah. Wis ayo. Nggo sangan aku nyemak Sawangan. sawangane. Masih kon Jepang masih aku lek iso transitno basa Jawa. Aku bahasa Jepang, awakmu bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Iya. Ombang wa. Oh, selamat malam. Hajime mashite watashi wa na aito no orakano. Selamat datang untuk semua para tamu. Ngono lho. Cerdas. Watashi wa kanamina arigato gozaimasu. Silakan masuk, silakan duduk yang telah disediakan oleh semua panitia. Kudu pinter karya budaya, Bos. Akihira hatamo shito anabuku arigato gozaimasu. Dan jangan lupa juga selamat menikmati hidangan yang ada, semoga berkenan dan berkesan. Saya takon kok iso wong aku mentawur iki. Podoke aku yo ngawur.
Aku yo ngawur. Rumah sambut aku yo ngawur padha ae. Padha ngawure ngono. Ya padha ngawure. Wong golek sandang pakan jere. Kebang tamu. Ya rumang samu tak ngawur. Halo. Halo. Budal dhisik iya. Selok udan boro apa mungkin kon gak teko-teko. Lah aku gak rewangi. Ambek sapa kon? Ambek biasae. Begitu. Oke Loh, lah. lah wingi ku aku nang omahe gak ono lho, Yohan. Lah iya lah kan lah gak kondo gak telepon dhisik. Sing terep mbok wetan wingi lho. Iya, aku ku budal rodo awan. Anjane Lah kan mari nggo wetan karepku tak kon nginep kon turu omahku terus rene ngono ya lho. apa rek jenenge keadaan ki nek cuaca. Lah terus Apa sih, Ger? Wong salaman kok beda-bedakno. Oh salaman ya digawe. Kaya kegantengan dapuramu. Salaman ae digawe mangkel. Ya gak mangkel ngono, kono salaman mbok salaman genten. Masih aku yo umate menungso. Kabeh iki kanca. Ya kanca. Kabeh iki dulur. Dulur. Wong ado-ado teko Canggu mrene iki ora kok golek apa-apa mergo golek dulur. Wis seru ngono. Lah iya. Lah apa kok beda-bedakno? Mangkelan. Buktikan bahwa karya budaya itu ludruk yang menyambung silaturahmi. betul. Pelawake anyar-anyar nom-nom, bahasane pinter-pinter. Ya pinter-pinter. Pancene karya budaya kudu ngono. Ana sing bahasa Inggris, ana sing bahasa Bahasa Jepang. Jepang. Ayo wis pengalaman. Kon mau kondo jari mari teko Jepang. Yo, Nggawa oleh-oleh apa kon teko Jepang? anu, Alah goro. Ora ketorangan angel kon aku gak bojo. kabar tuku apa-apa. Alah, nang Jepang bilang dino gak kabar tuku apa. Lah iya. Aku kate tuku tokone tutup kok. Alah, apa Jepang gak tutup 24 jam. Aku teko Jepang gak rame-rame, Dik. Wah yo Kon teko Jepang. Lah ya apa? Rupamu kaya cebuk ngono ae kok. Loh, aja ndelok rupane, sing penting nyambut gawene. Aku nang Jepang gak lali ambek golok kanca dulur. Kok tekan apa? Titik tak gak oleh-oleh, sing penting kena gawe kenang-kenangan. Apa iku? Sabuk ikat pinggang teko Jepang. Temen aku. Sabuk teko Jepang. Apik, berarti mereka apik. Sampai tak gawa rene iki mergo tak tutup nang omahmu kon wis budal. Sing temen kon iku. Matur nuwun lho, War. Ya iya. Sabuk Jepang ku Eh, ekspor. Aku ya iya. Jepang iki iki awakmu tak toleno. Masalah matur Produk suwun. internasional. Iya. Barang lek teko Jepang ku gak baen. Awet, temenan. Awet biasa. jambek liyane. Iya, iya. Tali teko Jepang sabuk. Kon situ. Kon situ. Nah wis sing rukun aja geger-geger. Sabuk. Gawe. Lah iya. Sabuk Sabuk. teko Jepang. Lah iya. Lah kok enekan iki lho? Lah kon lek ngarani apa iki? Rumput Jepang. Lah iya rumput Jepang. Masa iki rumput Mojorejo? Ayo melok aku nang kali Brantas Itu yuk. apa? Tak ancup-ancupno. Kon nak mangkelan ngono. Ya gak mangkelan ngono. Tapi ngene, Wor. Apa? Aku masih yo iso bahasa ngono-ngono gak kaya basa Jawa. Ya iya lek awakmu ngrumangsani dadi Iya. wong Jawa. Cuma kita sebagai orang Jawa itu ojo lali. Kita punya saudara dari Sumatera, kita punya saudara dari Kalimantan, Papua, Maluku dan lain sebagainya. Alah. Sebagai bahasa persatuan, lek rono-rono basa Jawa gak iso. Ya kudu gawe bahasa persatuan, bahasa nasional, bahasa Indonesia. Ya gak iso. Indonesia iku mek Sabang sampai Merauke. Terus? Donya iki bunder ombok, lodruk harus go internasional. Ya bahasa Inggris yang penting. Iya tapi kan bahasa persatuan dalam negeri tetap bahasa Indonesia. Oh. Kenek kon banggano bahasa Indonesia, kenek kon bahasano bahasa Inggris, tapi bahasa yang paling simpel dan mudah dimengerti tetap bahasa Jawa. Titik tapi nyoto. Bahasa pemersatu bangsa-bangsa di dunia itu bahasa Inggris. Paham, Bahasa Indonesia itu bahasa nasional. ngerti, Bahasa Inggris itu bahasa internasional. tapi kedawan. Lho kok sekedawan? Buktekno. Ya tetep bahasa Inggris. Buktekno. Buktekno ayo Buktekno. Aku bahasa Inggris ya. Iya. Ini bahasa Indonesia. Aku bahasa Indonesia. Aku bahasa Jawa. Ya. Oke. I don't know. Saya tidak tahu. Mbuh. Bahasa Jawa simpel. Mbuh. I don't care. Saya tidak peduli. Bah. Ya apa sih kan iki? Aku lah basa Jawa simpel. Titik gak usah dawa-dawa. Kenik kedoan wong selak bokonge panas. Front to the fall to the front. Jatuh ke depan. Delosor nyosop dlungup cukup. Kok dipek ngono tok ya? Aja dawa-dawa selak bokonge panas. Fall to the back.
Jatuh ke belakang. Geblak. Simpel kan? Geblak. Fall to the far. Jatuh ke kejauhan. Mencelat. Kok akiumul. Aku ngapalno kamu sih bahasa Inggris. Aja dawa-dawa gak Trimo kene Jawa. Balenono kit kawit. Kalau bahasa Jawa itu memang super spesial. Apa? This is for you. Ini untukmu. Nyoh. Apa itu angel-angel? Cik gampang ya, Rek. Cek gampang kon kari. Mbo, ba, nyo. Bayaran 800 sik trimo. Nyoh ngene tok. Nyoh. Balenono cangkemmu. I don't know. Saya tidak tahu. Bu. Tidak perlu berapa detik. Bu. I don't care. Saya tidak peduli. Bah. Cukup satu kata. This is for you. Ini untukmu. Nyoh. Kok malah itu mau kacekang ngono iki. Mengatakan apa kali sekarang ngomong Jawa itu memang bahasa yang paling simpel. Kok cekak-cekak sih? Anjene mang mulo bangga dadi wong Jawa. Teko Inggris. Inggris. Arek cilik-cilik. Bahasa Inggris. Kon teko Jepang. arek cilik-cilik. Pinter bahasa Jepang. Iki ono. Kon tak takoni lek ro jawaban. Apa? Laire ge Arab. Arab. Gedene ge Arab. Arab. Sampai mati ge Arab. Gak tau nang ndi. Ngono lho gak iso bahasa Arab. Kon iku gendeng ah. Kon gendeng sampel kon iku. Yo gak lahir nggo Arab, cilik nggo Arab, gedhe yo pinter bahasa Arab. Contone kaya wong Jawa cilik lahir nggo Jawa, cilike basa Gedhe. Jawa, gedhe yo pinter basa Jawa kok iso. Ono iki. Gak iso. Cilik lahir nggo Madura. Yo. Gedhe nggo Madura. Iya. Sampai tuwa yo iso bahasa Madura. Ono ge Arab iku. Laire ge Arab. Gedene yo ndek Arab, sampai tuwek, sampai mati ono Arab. Gak iso bahasa Arab. Apa? Unta. Kok gak wedhus pisan? Mandar kon dikrikiti karo unta. Muga-muga kon diseruduk unta kon. Lah kon bahasa kok gawe yele-yele. Yo gak gaya yel-yelan ngono. Wong atase Bak ngrasakno awak dipamerno. Ono mantri sapi. Balah rek, prosoku saiki yo gak ono calak. Alih, Prosoku yo saiki wis jaman modern gak ono calak kok iso ono calak ucul. wong telu ae menggembarkan dunia dalam lain. Alah, dalam lain kakimu kono. Sing Dalam dunia lain. yo kon lanang nduk prapatan kepethuk kon. Pertigaan kepethuk kon. Apa? Mbok nyambut gawe po? Loh, aku nyambut gawe nek prapatan nggitmu. Nyambut gawe apa kon? Aku dodol mas-masan. Awakmu Iya. jerakan mas, Lho ya apa? ali-ali, Ora. gelang. Duduk. Apa? Mas, paring-paring, Mas. Iku ngemis. Pokoknya nyambut gawe. Lah iya lapo protes? Iku yang ngono. Lapo? Ndekmu gak dukur. Bakas sih, tapi kan urip. Kon Lah- lak ngelono aku elek ngono sih. Jare sapa? Elek lah ya wis pokok urip timbang ganteng matekan. Kon iki lek gelem manut aku. Apa? Dinane iki. Apa? Kon lak durung ro aku. Ya gak moto sampeyan mbane gak ro. Oh sampeyan gedene garo. Ayo anggite wong merem ta. Lho kok lek kon biyen ancene nyambut gawe ambek aku. Saiki beda, Bos. Waduh. Beda. Kon dadi mantri ya kon. Apa mantri? Rupamu kaya gembol. Mandor. Apa mandor? Bawa tas barang lu. Direktur. Apa direktur? CEO. Yo. Oh, gawa batu giok iki jelas. Ngene. Kon lek arep duit. Goyang. Arep Kon arep duit. lepu tambah boto adakno. Kon gelem. Moh nek titik. Lek akeh Arep. lek kon arep duit ini tak beritai. Mau. Mau wis. Kasih tau. Gak enak ngono syaratku. Gak enak. Ambune gak enak. Loh, kon gelem duit tak gak? Gelem. Awakmu. Gelem. Awakmu. Ayo ini tak beritai. Mau. Wong tai kok diberi-berikan iki lho. Loh, Jajane panitia sik durung tak pangan ya dadi kon kei waduh ibu. gak iso bahasa Indonesia kon. Tak kei roh iki lho. Diberitakan. Apa lah nggo TV? Diberitahu. Diberitahu iku lek ana wong dodol nggawa rombong, iku nggawa tahu, karya budaya tak beritai. Kon aja ngomong wong dodol tahu gawa rombong. Apa? Aku mang kecelik. Apa? Jarku panitia. Gawa kacang, Pak nek dikacange. Lho, Kang Salewu. Lho, sampeyan iki panitia ta? Mboten kula sadean dari kono. Anjane pikirmu badokan tok ae. Sing ae nang kaki apa? Ngene. Kon lek gelem manut aku. Apa iku? Lho, dadi dhuwit pokoke.
Temenan lho, aku duwe utang Kono lho, aja Rek. Ke diutang sapa? kawin-kawin. Rame-rame aku duwe utang temenan iki. Lah diutang sapa? Pokoke gak tak omong nang kono ana wong gelek warane. Aku gak ono. Iki kebeneran. Apa iku? Ngene. Ya. Oke? Iya. Oh. Ewar. Ya. Krungu aku Nur. Ya apa? Keri. Kok iso keri lho? Lah dimut Ngemut. Ngene lho. Ya. Apa? Bu. Kok embo ya wis? Kan iku dibisiki Ya ya. lho. Ya. Apa Kok dirahasiakan aku gak mau kandhani sing foto ku aku. Oh, gak. gak bertentangan karo. Oh, gak. Sing penting ku ngono cek padha slamet. Ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Kon manut ae penting Sing utang. penting awakmu manut. Lek kon gelem kon oleh akeh dhewe. Ya, gak apa-apa. Temenan. 100% iki cara didom wong papat. Ya. Ya. Awakmu 50%. Ya. Ya 15. Aku butuh temen, Rek. Iya. Temenan. Tenang ae. Pokoke siji yang mau sing melanggar hukum lho ya. Manut. Ya. Manut ya. Manut. Karena kene tak jupukno alate. Oh, Ramuten. Iya. Temenan aku butuh duit, Rek. Yo wis tak lah meneng wae enak. Ik mah dikon apa? Dikon apa? Engko aja takok kon kon puru gak gelem. Gelem aku. Kok apakno? Lho, kon iku utangmu cek lunas. Iya, utang lunas. Aku kok apakno? Ketemu gembol gak iso lho kon. Aku kok gak enak. Sing penting manut. Gak enak Sing atiku. penting Manut. Aja diapa-apakno, Rek. Iya. Aku dodol tahu tek telon mampir lho. Iya. Nek dititik wong kene izin lho aku. Jangan bicara tahu tek karena mengandung iklan. Bapak wong tak dagang aku dhewe kok. Bapak no. Sing penting oleh duit. Oleh duit. Goblok gak. Gak. Durasi. Aku kok dadekno apa? Pak Polo. Sing penting oleh duit. Loh. Pak Hartono. Aku kok apa? Sing penting dadi duwe. Izin goblok. Salah. Gak apa-apa. Dilu. Di syuting arek-arek lho, Deng. Iya ya. Apik kalau awakmu gak cetok. Gaji tok kaki bangun pedet ta. Era wonan apik. Wis salah. Cek gak adem. Bapakmu Masalah, Rek. Nggak Bapakmu ada jagane mekar kaya ngene, Rek. Kok apa? Ngadeg. Aku kok dadekno apa? salah meneng mongan. Tayamu Wis, iki apa jare aku? Sing penting iki utang lunas. Utang lunas. Ya Allah. Aku diperkosa ya Allah. Jangkrik, bogel. Gel. Wong tanggapan ya wingi ambek saiki boleh prei diumbah kok gel. Iku iki mari tak gawe kungkum nggo waduh, Rek. Aku kok apakno iki? Hetong ngono Cek gak masuk angin. Sok lho. Ya ampun. Ini lho. Tadi Kakekmu kono ah. Sampirno sing apik ngono lho. ayo cek ndang garing kok. Aku kok dadekno apa? Wis tak pokoke dadi duwe. Isis goblok. Alah gak apa-apa. Mari kula aku sih, Wan. Aduh, sampirno. ketoke kon gak iso nyampirno iki. Nyamperno. Kon ket mangkok gawe wis blas. Kok kene gak ono. Kano ah. Oh kurang maju ah. Kakek, kok gua iku sadek. Aku kok dadekno apa? Mangga aja direndel kono. Apa? Puncaknya mendukur cek gawe terangi udan. Ah. Wis jok ini banyak. Ya, cocok. Titik benik aja dadi bogel dadi bayi. Bayi. Nah. Suaraku gede. Cilikno. Owek. Sik. Owek. Sik, kurang cilik. Owek. Cilik mana? Cilik mana? Sik mana? Rodok ndangak cek iso cilik. Kegedet. Kok mbok tegak bongkar iki. Cek iso cilik lho. Bayi gak iso ngomong. Isone nangis. Harus sampai dirubung lalur. Oh, Ya, Ngene. harku lalur. ngene bojoku kok mekane kok tambah akeh. Bel.
Dadi bayi iku lek dikudang kudune seneng. Kudang piye? Lho, ngene lho. Kon kendekno iki aku gak nyekel mik. Ah, ngono lho. Yo. Ye. Po ami belalang kudu masih kakak alami cucu cilu wah cocok Ya ampun. coba Kan Arek iki mangko jarene bayine arek Jawa. Jare nyanyine ya basa Jawa. Bu ami-ami walang karo kuku. Awan mangan sego, lek bengi mentil susu. Cilu. Ba, cilu. Ba, cilu. Ba. Napa Pak Ceker? Aku mengas awakmu ku lho, wis oleh aku. Lho oleh sampean aja kuwatir. nyusul bojone sih. Sing mekas ki lak bojo sampean. Ya. Bojo sampean janrene cek seneng. Sampeyan susul dhisik, bojo sampeyan cek seneng kandhanono, lek wis oleh bayi ngono Iki lho. lek sampean kuat ta gendong. Kontak kandhane. Ana duwe ya. Duwe iki. Lho. Njaluk pira? Lho. Sing penting perjanjian. Sampeyan cocok bojo pensi. Bojoku tak susule. Ah, iki duwe duwike. bayi. Oke, baik. Iki dudu anu lho ya, dudu tuku bayi lho ya. Dudu. Buruane kene. Adopsi. Adopsi, heeh. Rene aku sing soro. Kok sik dikok. Lek wis sukses didong. Heeh. Wong gorong sing Iki sponsore pil kita iki lho. apa? Tak brengos. Wak brengos. Kak. Abu. Wah, abu ya apa sih? Gak abu, anjene lemu. Bayine lemu, gak abu. Siapa nek, Kak? Oh, Bayi. Neka Baya. Bayi. Bayi Jawa Madura Baya. Abu loco lek. Hah? Oh iya, aku lena di loco-loco. Kok diloce yo? Lucu iki lho. Lucu. Bener. Bener. Monreng Madura tak bisa ngocak, bener. Hai, lah iku. Keprocut. Kak. Iki apa? Kak ngapura, Kak. Gemes aku. Ojo wae kok sawane, Pak. Pun sing kok. Bayi kok dikep iki lho. Dadi dewak sawane. Mon apa sih bener iki? Tanya. Apa? Tak tahu anu bogel. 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 Oh, bogel. Bogel kan ya? Bogel. Anak ya. Karo, Pak. Bogel ta? Bogel ta? Bogel ganyang. Bogel. Bogel. Karo. Lho, bogel ganyang kudu sing lairno. Karo. Apa golek bogel apa? Bean tak tahu bogel. tahu. Bean. Tak tahu. Laban. Karo. Apa golek? Ola apa? Bogel duwe utang. Oh. Bogel duwe utang. Duwe utang. Umpama Kak, Hah? umpama ketemu bogel pesen apa meno? Nek ketemu bogel, engko tak kei duwe. Oh, lek iso nemokno diopahi. Bener. Piro? Wong setong tak bayar 2 juta. Lho. Berarti 2 juta, 2 juta, 2 juta. Engko lek ketemu tak warano. Bogel utange piro? 200. Lho, Aduh, Ya iki gak toko Madura bangkrut yo ngene iki. ya iki. Utang 200 Bakul mburi 2 juta. Bakul bensin iki. Lah bener. Beder. ya wis. Pun temu bogel. Iya, Kak. Bean 2 Juta, 2 juta, 2 juta. Utange bogel 200.
Lucu rek. Lucu kok. Lucu. Kok durung selapan sih an. Tak aku udange ya. Iso ngudang ae sampean, Pak. Sampeyan iki bayi ngono sik gorong selapan, sawane gedhe. Aku sing dokor gak ketok lucu, sing lucu iki. Sing lucu ndi? Iku sampean lak nggawa celurit ya. Iku ae bacoken Baca ya. Ya. Baca. Ya sunat kok. Po ami ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam ini kutu. Kutu nona. Cemnak, lek, udange gak ngono lek sampean iku. Taruh. Apa ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam ini kutu. Oh lho Pak. Ono cilubae joget-joget. Joget-joget. Oh, tak coba ya. Apa ami apa lalang kupu-kupu. Yang makan nasi kalau malam ini kutu. Adilu. Dilu. Gemes aku. Wes yo. Mau baane etamu bogel. 2 juta. Siap. Yo lali ya. Ya beres. Amele. Selamat kon. Kaki ngono, mangkate gak gelem. Kon kate gak gelem. Me ae bongko kon. Terus wek. Gak perkara celuse. Lek wis bacok celek rombongmu nganggur. Ayo. Kon kok koyo balas dendam ngono. Aku lara ati mabunya aku ket wis sekolah. Ya napa? Aku iki rabi mek bojoku iku pirang-pirang puluh tahun gak duwe anak. Lho sampean iki rabi pirang-pirang tahun gak duwe anak. Gak duwe anak. Loh, Oleh apa bojoku sebabe? biyen iku steril. Steril. Iya. Ah, sampean. Kandhane kok. Mulane aku cara getuna iku aku wis tuwek, cara buyar rumah tangga. Butuhe apa? Sing penting aku rukun mek bojoku. Anane sampean terus pesen bayi nang aku Iya. supaya rumah tangga iso Cek, jangkep. Besok nek tuwek kena tak ngengeri. Wis, sampean pesen nang aku wis oleh bayi. Wis oleh. Oleh. Alhamdulillah. Lanang ta wedok? Lanang. Lanang. Heeh. Niki Lanang bayine. Pak Ceker. Pak Ceker. Niki bojo sampean. Bojoku. Niki pun mboten soni. Niki pun gak ada susu dhewe. Oh, mbene arep bal. Loh, Kang. Dia tutup ireng. Bayine lho ndi? Lho iki. Bal dodono iki. Iki bayine. Iki. Lho. Lah nek bayine sakmene iki rek. Sapanganan sak kintal entek iki, Kang. Ya iso panen dadi Bu Ceker. Mboten ngoten sampean mboten usah kuwatir. Niki mangane mboten kathah. Beras, Iya, sampean kei banyu, Iya. sampean dekek mangkok mangan dhewe niki. mangan dhewe. Anggeku peste ah. Lho, niki bayi impor. Bayi sing dugi luar. Terus laire mboten dugi tiang, liwat mesin. Lho, Bayi apa iki? bayi kok Bayi tabung. mesin niku. Bayi tabung. Niki lek Oh, cara bayi tabung bayi jarine. tabung. Lek cara industri pertanian iki termasuk bayi hibrida. Mulane rek gedene tapi Lah kok iya. lanang ta wedok iki? Lanang rek. Bayi hibrida, Kang. Lanang. Menene nggo nyulatno calake gak wedi ya. Boten, niki turunane limosin kali simental. Lamune kaya ngono berarti mangane wis gak sepiro. Iya. Rek. Masih dudu anak sampean kok jenenge bayi. Pampers iki diganti. Cek ganti. Niki ganti. pempes niki pempes mboten sembarangan. Loh,
Niki mboten angsal diganti bendina mboten angsal. Mutune apik ta iki? Nggih. Sik kaine ya apa? Aw. Lah, sampean niki benjing bayi niki lak sampean sing rambut. Sampean jemok iriin, cek gampang oleh tumbas. Anteng. Seneng ngere. Lah iya. Aku ya mono yamin ambek sama. Lah iya, ya mono yamin gak duit anak bareng sak ilmu. Moro bayi sakmen gedene kan. Mami anteng. Loh, kok mami anteng sih? Boten seloro niki. Joro ganteng. Mami anteng. Aku wedok kok ganteng lho. Karo wedok ta rek. Iki bayine ganteng. Mami, iya mami. Bayine ku ganteng, lanang. Niki sampean cek mboten niwu nggih ya. Ngomonge kula uruki ngudang. Ya apa, Dik? Ngeten ngudange. Apo ami Sampeyan tangaku dhisik, ya sampeyan lho rek. Oh. Aturane ku sampeyan dhisik. Jiwa seorang tua itu jiwa yang keibuan. Gak apa-apa. Wis tenan. Mami. Kok dikongkon sampeyan dhisik kok iso. Iya. Tak kudange ya. sampean ngudang Pak Ceker. Kok ami-ami lalang. Kegeten sih dereng kena. Sampeyan kuwi Lucu nggih ya. si mental kali emosi. Dik. Hibrida. Sik bayi lho. Bayi iki kira-kira gede-gede gak nempeling aku ah. Lah iya kan. Ya bayi kok lucune kaya ngono Nah, ya. ini ku membutuhkan sentuhan seorang ibu. Oh, ngono paling Kang ya. Iya. Tak kudange dhisik kan. Kudangen. Kene galak tas. Kok ami. Kak kantine nemen rek. Dari pagi lanang. Kok ami. Ganteng. Apa? Ganteng. Kok wedi aku mari ngambung aku kok ateng-ateng ngono. Ganteng. Nggih saking senenge kali Bu, Pak niki saya mesti mboten satu Mbah teng toko. Lho, niki isine saking mes. Saking mes. Nggih lek kali kena kaya ibu. Kok ami belalang. Ketoke bayi iki tak ambek arek. Wong lanang gak seneng. Senenge wong wedok. Anjene iki ben lahiran niku sing nampani dokter lanang. Dokter hewan. Oh. Kak,
Gak apa-apa, Rek. Gak apa-apa jaremu, bayi ki gede titik nempeling aku. Ya iki, sajane sampe nek duwe anak ngene iki seneng. Iki arek Masalah. cerdas. Uyuhe bau wesing. Sampe niku musuh arek cilik kok iso. Tak kudangi. Saking senenge rek, aku kepengin duwe anak. Amilan, mami, amilan. Lho. Kok iso ngomong lho? Jaluk minyak kelon niku lho cek mboten masuk angin. Oh, iya lek engko tak tumbasno nang toko sing Amilan, amilan. Tak kudangi. Ya, aku tak tumbasno. Tak kudangi Pak ya. Ya. Oh, ami-ami. Saya iki ya, saya. Kakekmu ah. Bayi hibrida. Rong dina bongkok bojoku ditindi bayi jamunu. Oh, niki bayi tabung, mboten napa-napa. Bayi hibrida. Pak, Ayo. Pak. Pak ya apa, Pak? Aku dilungguhi nang grenjelit mang lho apa? Pan. Apa, Pak? Ya apa? Iki contoh iki bogel, Pak. Lho bogel. Bogel. Iki contoh lho. Oke, iki sama delok. Oh, pipis. Iki contoh. Pancet ae kecamoro ya men kok jeneng bojo iki kon iki. Niki contoh. Niki kula lak mados conto riyin. Ya apa sampeyan nek wis nemu bayi iki momonge ya apa? Kula kepen ro. Lek wis sampeyan iso momong, baru aku ndolek bayi nang ngene panti asuhan, arek sing gak ono iso diadopsi. Termasuk aku mbek ibune iki kok tes ngono. Nggih. Buatan kemampang angkat anak ngadopsi anak harus sesuai dengan prosedur hukum yang Wah, niki. Tua sere, atiku seneng. Bareng aku oleh kabaran nek ana bayi, pira-pira tak tuku tak utang no bank. 100 juta kan tuku bayi aku. Iya dituku iki lho. Ampun dituku. Adopsi. Nggak boleh adopsi. Diangkat anak melalui pengadilan. Saiki ngono ta. Cara duit iki jenis payahe. Nggih. Leres. Ikan. Sing eco, sampean saiki ayo tak jak nang ngone panti asuhan, dilok bayi.